John, Nggih. bali iki aku tekno jajan mobil ya. Wela. Lu ngeneng-neng ibune. Oh, nggih. Ngerti dhewe ta. Rewel wae. Niki. Oh, Ben. Kang Salen kono? Nggih. Wes, John. Kok, Ndara. Ih. Ada John. Ngapain? Idumu muncrat-muncrat gak ababmu buadek. Bar mamah batal kok, John. Po dalu Mang Sugo, bakwan walang sanget kelingan mboten? Oh, gak ro nganggo masker barang muane. Anjenar nggih mboten nganggo. Iki lagi arep nganggo. Aku yo lali. Agene. Lah dalah. Apa? Kira nggawa? Nggih, Ya. syukur. Nei anyar iki. Anyar apa? Anyar ya kuwi, John. Kok jono tulisane ngono kok. Kula mendak bagus nggih nganggo masker. Ah mesti ra ketok cokormu kok. Yo, gak meneh, John. Nggih. Kamu rayak-yakan to. Ngapunten. Kok Pak toh, Mbok Mas wae. Oh iya mas, dipakai aja ya mas ya sebenarnya. Mau cari mobilnya kayak gimana mas? Sing larang gede tur iyup. Oh iya boleh. Kaya ngene iki, John. Kowe rumput. Iki tuwa kan ning larang tur iyup. Mbak maskermu dicopot enggak ben ketok. Oh iya boleh. Corona ini kono. Boleh boleh. Nek sik iki regane pira to, Mbak? Kalau buat mas aja nggak apa-apa. Bayar, John. Mboten tiyang riyen to. Nek bangsa ngene iki aja menyang, kepara dikunjungi. Oh iya boleh. Loh, mas, kok ini uangnya kelebihan banyak banget?
ora apa-apa nggo tuku wedak. Tapi ini banyak banget loh mas. Wedak ya sing larang. Beneran ini mas, ya ampun. Iya, toh. Aku jadi nggak enak loh, makasih ya. Cahayu iki jenenge sapa ta? Septi mas. Seneng komplite to, Mbak. Septipan. Jumleng jan. Ayu-ayu kok ya jumleng ya ngendar. Mbak aku njaluk nomor teleponmu oleh kata Cahayu. Ya pasti boleh toh mas. Wow. Nih, Tirat iki. 081 10 1 isi. Selamat berkendara dengan mobil ini. Kenakan sabuk pengaman. Jangan lupa isi BBM dan jangan cerewet. Kok ngerti ya, John? Nggih. Wah, pinter tenan mobilnya iki. Bismillah, Ndara. Aku pamit sih ya Cahayu. Ya makasih ya mas ya, besok balik sini lagi. Dadah. Halo, Septi. Oh, coba meneh kuwi. Ini sing dodol mobil mau. Oh. Kenapa, Dek? Wo, jan mah keri. Nek njaluk tulung dikirim dene iso ora kok diterke. Nek montore dibuang wae ora apa-apa. Tak kirim alamat ya. Nuwun. Bye bye. Muah. Ah, main gojek gune. Ngono wae kok leneson lho. Dek Septi. Gini. Ini mas, banyak kok bisa ketemu. Oh, Jan, mesti atur nuwun ya. Sudah keramat sih ini. Aku langsung aja ya mas ya. Musik grip. Ini, DP 500. Tuh ngopo? Yang ini bisa bikin lho wis ngebuke sandaku. Lumayan tuh, sakit. Mau sendal rambut jadi wae malah sewu. Apa itu mas? Wis sanggup mulai ijo tuku bensin. Ora apa-apa sik iki nggo tuku bensin. Beneran? Gak apa-apa. Apa-apa. Makasih ya mas, mbak. Makasih ya, aku duluan ya. Ya, matur suwun. Roti kembang gede. Nikmat tiada tara.